Eh? Terus dia dulu. Di barang mana? Iya, Mas Frank iki lho. Eh? Ana mereke iki lho. Ya tulisane ngono Franky ngono. DT ya kuwi, foto ya kuwi, pamlok, pamnas wis kuwi. Oh, semene elek-elekan. Lah terus sing loro gimana? Wes mau dapat juga. Berarti mau dapat. Bu ini komunitas di kilo Mas Bun Siapik iki. Iya, Bun. Kilo Gancang. Jadi lagi barang kita ini kita pikir. Jadi